Meskipun ya iki saja se perdana sing sisih tengene gendut dindak ndak jumenengake karo sepote. Ayo, Cak, sepote kanggo gendut Nila. MMD campur sari. Jaranan jarandi jaran teji jaranan jarandi jaran teji sing numpak ndara bei sing ngiring para mantri jek jek nom jek jek gung jaranan jarandi jaran teji jarandi jaran teji sing numpak sing ngiring para mantri jek jek nom jek jek gung jos jos Wilujeng dalu nduk Wilujeng dalu Bapak Pah ayo iki kalebu se perdana se sepisan awake dhewe bebarengan nunggal sa panggung kelawan MMD Campur Sari. Memoleh, oleh kenalan, oleh takon, midalem ana ngendi? Kula saking Ponggo ki Blitar ya. Alhamdulillah keroyo-royo atuh teko Ponggo Blitar bebarengan karo Campur Sari. MMD iso sowan ngarsane panjenenganipun Bapak Suwanto dadosan Ibu Patona ana ing Sumberjo Durenan Trenggalek. Iki mung ya apa ana ya sing sekirane iki mau ki rada keblasuk ngono ki mau. Kula keblasuk wau. Mati saking ora mung aku tok lho iki sing mau ki keblasuk. Malah kleru mlebu sing gone panjenengane sing duwe gawe sisih kene mau malah aku. Nggih wau kula gajenge mriku. Rono, padha berarti. Lah kan tukange YouTuber uga. Weh, kleru rono. Weh ora dadi ngopone sing wigatian tujuane arepe mrene ya. Wis ora dadi baya apa sing wigatine bengi iki to kalau dengan wengi iki iso bareng-bareng karo MMD Campur Sari libur para kadang tamu panjenenganipun Bapak Supanto dalasan Ibu Patona lan sagodrah para kadang sing ana sisih tengene panggungan ana Sumberjo Durenan di mau kadangmu tembangan. Sugeng dalu Ibu, Bapak. Wilujeng dalu. Wah, iki kok panjenengane masih sing juru tulismu kok ya lek kebagian sampur munggah ning sasana. Nganu, ngeten. Wis lho, tenang Iki mau kadangmu Dinda wis ngaturke tembangan. Setya tuhu katur dumateng panjenenganipun para kadang tamu uga lan samudayane wengi iki sing padha mirsani. Iki piniji sing angka loro jumeneng awakmu Gendonila wis kono aturke tembangane lumantar wengi iki barengan karo MMD Campur Sari tembange manut nyumarah karo jenengamu. Ya, mbak iki ya kok ratu tok iku blasuk. Ilang mepe. Enten kancane. Ngenek kancane. Mboten dadi boyo penapa nggih Bapak. Tenang. Kula wau dereng semerep namine jenengan lho. Pengen ora. Ya wis, lek ini jenenge panggung ki aku. Nih, Lukas. Weh. Lukas napa Luka? Ngeleki. Ora ngono. Jane iki asline jenenge Bagus Cahyono ning nggone panggung ya Yon, Pak Yon ngono kuwi. Oh nggih. Ora dadi ngopo jenenge jejere jeneng wae. Ya lek cara asma kinarya japa kuwi siji neh engko. Lah lek kae iki jenenge iki Pedro. Ngono ki kok ndak isin ya muni Pedro. Kamu kok muni R ora pate iso lho. Lah kok muni Pedro. Malah Pedro pil malah. Yo tembange diaturke nduk. Sesarengan Campur Sari MMD.
Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumandhing pangajarku asih lahir terus sing kalbu. Sebesar wali pemenang berkodok tamu yang akan berkata rambu pulang utara wilujeng orang wilujeng dalu wilujeng binarak kerambi dengan yang sampun sematio senambing laras setembangan saking MMT campur sari gendung nila oi Golek semangat ya Allah. ya tenan pokoknya pada semangat kabeh Lah nggih, tapi dereng diputer niku wau. sing di Niku diiling. wis didumke kae Lah nggih. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumandhing meladi rinonce jadi bang ajabe setia tuhu nganti temoken kalbu nggih. jumbo karo prasetyane temanten sari